Para pemirsa, usaha budidaya ulam nila asilipun langkung mikolai kepandengaken kalian kangge nanem pantun ing wiyaran lahan ingkang sami. Panyuwunan ulam nila ing laladan DIY kilir kumantos ing wektal saya inggil laras kalian kadhaing ngwandi menapa dene restoran ingkang betahaken. Nguningani kawontenan ingkang mekaten menika usaha budidaya nila. Saya menika ndamel winih menapa dene ngagengaken ulam nila siap konsumsi temtunipun badhe mikulai. Sawane warga ingkang sampun nindakaken usaha budidaya nila inggih menika Sukijo saking padusunan Dengok Tanjung Harjo Kulon Progo. Ing wekdal sak menika piyambakipun gadah kalih blumbang kanthi ukuran 1 meter kaping gangsal meter. Kapilihipun usaha ndamel winih ulam nila menika jalaran asilipun langkung mikulai. Awit pakanipun dereng betaken kathah, namung ginakaken pakan alami arupi uget-uget lemut menapa dene kutu air ingkang dipun budidayakaken piyambak. Kajawi menika budidaya nila menika langkung gampil boten betaken pangrimatan ingkang jlimet kados dene budidaya ulam sanesipun. Indukan cekap dipun lebetaken ing blumbang kemawon sampun purun nigan. Saben 1 pasang indukan saged ngedalaken 300 inggo 20 iji. Sasampunipun netes, buyaan utawi anaan nila wau dipun pindah ing blumbang sanes. Kajawi dipun sade arupi buyaan usaha budidaya ulam nila menika ugi saged dipun sade lumantar cara sistem segmentasi umpaminipun saking ukuran buyaan, glondong, nyari lan sak piturutipun. Lumantar cara menika kanyata ubenging ekonomi ing masyarakat langkung cepet. Mekaten Widianto lan Review Da Asung Palapura.